Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngaos sesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Al-Muddatsir ayat 3 kali dumugi ayat 56. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodhanipun setan ingkang dipun ganjam. Kalla wal qamar, ora demi rembulan. Wal laili id adbar, lan demi wengi nalika wus lingsir. Was-subhi idza asfar, lan demi subuh menawa wus wiwit padhang. Innaha la ikhdal kubar, sak temene sakor iku salah sijine bebaya kang gedhe banget. Nadhirul lil bashar, minangka pepeleng tumrap manungsa. Liman syaa minkum ayyataqaddama aw yata'akhkhar, yaiku tumrap sapa wonge antarane sira kang kepengin maju utawa mundur. Kullu nafsin bima kasabat rahinah, saben wong tanggung jawab apa kang wis ditindakake. Illa ashabal yamin, kajaba golongan sisih tengen. Fi jannati yatasaalun, ana ing jero swarga dheweke padha takon-takonan. Anil mujrimin, bab kahanane wong-wong kang padha dosa. Masalakakum fi saqar, apa sebabe sira mlebu neraka sakor? Qalu lam naku minal musallin, dheweke njawab, biyen kita ora klebu wong-wong kang nindakake salat. Walam nakunud ngimul miskin, lan kita uga ora aweh pangan marang wong miskin. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, malahan kita biasa omong-omongan kanggo tujuan kang batil bebarengan wong kang ngomongake. Wa kunna nukadzibu biyaumiddin, lan kita maido dina piwales. Hatta atanal yaqin, nganti tumeka marang kita kematian.
fama tanfa'uhum syafa'atus syafi'in. Mongko ora ana gunane maneh tumrap dheweke syafaat utawa pitulungan sangka wong-wong kang aweh syafaat. Fama lahum anil tadhkirati mu'ridin. Banjur sebab apa wong-wong kafir iku padha mengo sangka pepilinge Allah? Ka'annahum humurum mustaghfirah. Kaya-kaya dheweke iku keledai alasan kang mlayu amarga kaget. Farrat min qaswarah. Mlayu wedi sangka singa. Bal yuridu kullu mri'im minhum ayyuta sukhufam munasyarah. Malahan saben wong sangka dheweke kepengin supaya diparengake marang dheweke lembaran-lembaran kitab kang binuka. Kalla babar pisan ora. Balla yakhafunal akhirah. Satemene dheweke ora wedi marang akhirat. Kalla innahu tadhkirah. Babar pisan ora. Satemene Al-Qur'an iku bener-bener sawijining pepeleng. Faman syaa dzakarah. Mongko sapa wonge kang duwe karep mesti dheweke bakal njupuk piwulang sangka Al-Qur'an. Wa ma yadhkuruna illa ayyasha Allah. Lan dheweke ora bakal njupuk piwulang sangka Al-Qur'an kajaba yen Allah ngersakake. Wa ahlut taqwa wa ahlul maghfirah. Panjenengane pangeran kang sakmestine kita takwa marang panjenengane lan kagungan hak paring ampunan. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.